Wonten dawuh Kang Mas ya Allah nggih. Ya Allah, ya Allah. Enek ta wong kene ya kaya ngene kemenyek ngene iki. Masalah. Padahal iki sing ndek kae to telepon. Iki sing WC karo aku ning kamar mandi. Astaga. Apa? Apa kuwi mau? Sing VCS. Iya, heeh. Di kamar mandi ta? Lagi ngopo? Lagi ngopo? Lagi ngopo? Maksudnya kowe lagi menunjukkan model-model kamar Ora, mandi. lah wong aku lagi anu nyuci ya sampean telepon aku VCS ngono kuwi. Nyuci kok muni pruyuk piuk piuk. Iku Triplek. nyuci Kang Mas. Nama panggung lak triplek. Iya. Nama KTP. Nama KTP. Ya. Sing panjang apa sing pendek? Sing pendek, Pendek Fitri. sing panjang. Fitri. Untung sing panjang wong wedok, nek sing panjang wong lanang ngono repot. Piye nek sing lanang piye panjang? Pama aku gareng, nama pendek, nama panjangnya gareng. Sampai wah sakit kedawan ra penak aku nek nggo mlaku ndak kepidak-pidak. Astagfirullah. Kak, aku mau. Mula nggonamu cendak-cendak wae ya, aja mbok dawake ya. Engko nek mbok dawake nggo mlaku ra Aku penak. mbok tak ndelok sing dawa kuwi mau, aku gong pernah ngerti sing dawa kuwi mau, sumpah. Cendak kabeh wong ki turan usus kok. Turanusus. Turan usus, punjulan usus. Fitri, Nggih. arep nyanyi lagu apa? Mbah aku ngene kene wae ngadeg karo panjenengan ki aku ngewel kok lho. Wah, jarikmu apik lho, Nduk. Masa? Sing ngendi sing apik? Sing paling apik sing ngendi? Wiro, ya Sing kabeh. babakan ngendi sing paling apik nek roke iki lho. Ya jarike, Jari apik. Lho, Mas. Etnik Jawa, iki etnik Sumatera. Iki Jawa. Kowe ngadeg kali? Lah kok jari iki Werkudara gek cilik. Aku ya lagi ngerti lho, Werkudara kok setanting. Cilik. Langsung delik. Iya, Werkudara Werkudarane kok- kurang gizi. Werkudara kok setanting. Masalah ngaturke lelagon. Nggih, Mas, niki wae pun nonton pamundutan apa dereng? Burung. Wujudipun Nah, modar ki. Gondal gandul. kira-kira Bayaran iso apa ora? Nek rasa tak ganti. Aku mau kok jenenge pirang-pirangke kanca ora. Loh, apa kita berkanca toh? Kanca plek. Aku kerap ki plek. Oh, plek. Saking akrabe aku karo kowe plek. Dek kapan rumah aku? Wis. Ganti. Kowe milih lagu apa? Manut pokoknya sing duet karo panjenengan ngono Oh, duet. wae. Heeh. Lintang Asmara. Manut. Apa sing seragenan? Manut. Wah, apa-apa iso kita iki. Ora ngadane ra iso kuwi dadine manut. Rumangsaku ki Aku piye to ndak curiga to bocah ki lagu-lagu apa-apa iso ki kok gak kowe LC to, Nduk? Hah? Elsi kok iso dirgahayu. Loh, LC kok bisa dirgahayu. LC kok sanggulan. Di sana. Kayak entuk enggon terusan. Nek streaming lho iki wasador. Ya wis. Ya Nggih, wis. Kang Mas. Pripun, Lagune Mas? manut. Manut. Heeh, seragenane napa mawon, Mas? Apa iso? Wah, ndak ndredeg aku. Aku sing ora salah mung berkelakuan baik tok. Oh, sama. Saya tidak bisa jujur. Iki lak mung SN sarjana seni. Masa? Aku eskar lho, Nduk. Apa kuwi, Mas? Sarjana karaoke kok ngeyel. Oh, berarti ya LC juga iki ternyata. Baik. Ledek campur sari. Oh, gitu. Tak kira nek LC lanang. Apa ya nek LC lanang saiki modele? Oh, aku ora mudeng ngono iki ora. Kamu tuh minta apa? Ora minta apa. Rumah saya aku kok ngene. Bocah ki senengane, Dik. Nek aku ngene kowe ora ngono no. Lah piye? Ngene. Ya lagune Gubuk Asmara ya. Oke, slendro-slendronan sik. Kanca-kanca campur sari banyu mili pun giaraken langsung live streaming lumantar cerah foto. Cerah foto Cijantung Jakarta. Nggih. Matur nuwun. Ajeng bawa napa mboten Kang Mas? Langsung. Iya. Lah larang-larang saka kampung lho iki. Ah wis lunas Di kok. sini. Oh, Allah Gusti. Wis lunas ora larang. Mangga Guguk Asmara. Aduh. Ho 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 ho. Mangga Bu. Mangga, Bu. Mangga Pak.
kae biyen tak golek nang cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang maka saiki kupo kae kebak crita wayah wengi nganti kakarina Sarinya Indonesia. Aku kelingan kupo kae biyen tak goleren nang cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang kae nyimpen wati wiwit biyen umaka saiki ya Allah kupo kae kebak crita wayah wengi nganti kaget rino Pak Desi Swadi. Pak Desi Swadi, nggih. Dari mana? Dari tadi. Iya, ngerti. Oh, Banjarnegara. Oh, Banjarnegara. Iya. Sampean temannya Flores ya? Iya. Udah hampir mirip. Iya. Di Rampungnya lagunya ya? Iya, ini dilanjutkan. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karwa
arek 15.000. Dang. Ho! Ho! Yen lewat aku kelingan, aku bekai biar ingat cager kapak tulisan warna jenenge gubuk asmara biyanate kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso apot-apote ketaman asmara. Bojo nek polahe kaya ngene ambene kudu mbok cor. Lah kok dicor? Iki ora wah mung pendak dina ganti amben kowe. Untung Mas aku ki kok ya urung ndek bojo ngono lho Mas aku ki. Masa ora ndek bojo? Dadi ora nganggo amben. Ora nganggo kasur, kur ngene tok. Iki tenan ora ndek bojo tenan to? Ya tenan. Heeh. Ya, lah kaya orang duwe kae. Masa? Lah. Lah kae sapa? Sinten tukang kebot? Hamba Allah kae. Masa sih sejek dhewe kae Yonan Thomas, Mbok. Kuwi rong ndek bojo ya. Masa dhewe? Umur pira lek kowe? 17. 37. Kowe nduk? Hah? Umur pira? Aku 20 hek. Kono 17 dadine ngono kokean aku. 20 kok wis rada kisut ki ra mungkin. Paling ora ya paling ora ki wis paling ora pira 30-an ngene iki. Alah kok sak taun 32 di bojo kae 37 rong di bojo. Jodoh di tangan Tuhan. Iya, tapi Tuhannya lagi sibuk enggak menjodohkan orang. Piye jajal? Bukan Tuhan lagi sibuk. Lah piye? Nek umur 37 ngene iki berarti Tuhan sudah lepas tangan ngene iki. Jadi jodoh siapa yang ini? Bukan Tuhan. Iya, terus, bukan Tuhan. Terus apa? Ya golek dhewe. Golek dhewe? 37 jodoh. Sing ibot wis ndek pacar kok. Masa sampean wis ngerti? Pacare saka Jepang. Rambutnya sing ngono kae. Shinsui. Kuwi sabun. Kuwi sabun. Dadi sabun iki malah penak. Oh ngono. Ambune wangi. Aku mau jadi sabun nek ngono. Ambune wangi to. Didelehke ana nggon toko. Lemari kaca nggone resik. Sing nunggu wonge ya ayu. Dituku sing nuku penyanyi. Dilebokke tas penyanyi, mongko penyanyi sugih-sugih duit awor duit kintalan. Teko kamar mandi dokokke nang nggon kamar mandi. Ya kuwi sing ra penak. Dokokke nggon kamar mandi terus. Ibarate aku sabune, aku terus diudani. Terus Sofira mlebu adus udo. Aku ngerti situasi dan kondisi. Terus Sofira grujuk-grujuk sabun dicekel, cek templekke pipi usruk. Delalah sabune kecer. Ora iso. Eneng nggon kae. Sabun ki meneng ae wong gur sabun. Lah lunyu ae ngeyel. Sing goceki kenceng. Teko pipi rampung teko nggon gulu usruk. Terus. Aku ya meneng ae wong gur sabun. Midok. Akhirnya Sofira terus nyabun nggon dodo grenjel. Terus midok. Aku ya meneng wong gur sabun. Ya midok. Teko nggon weteng.
Aku wis mulai ayem iki kok genah teko kantor kecamatan. Usruk. Aku ya meneng wong aku. Terus. Ya gur inguk-inguk setitik ngono aku. Lah kok apes saka nggon kene iki lah kok minggok ning bokong. Osrok mongko bongkonge sopir pelentingen. Nadyan sabun aku nesu nduk aku mencolot. Mencolot nanti. Kloset. Terus klosete nek apane? Bar kuwi sopir pipis. Heeh. Sopiran dodok tak jambak. Ya iso. Sabun nesu. Pajan. Sapa sing gelem dadi sabun? Iki timbang dadi wong kowe ra genah dadi sabun. Oh, ya dadi sabun wae lho, Mas. Mas aku penak lho kuwi mau. Dadi sabun. Kok nek sopiran dodok kowe iso nyanyi lagu perjuangan. Kok nek mbak sopiran jambak bareng-bareng ngene ya? Bar tak jambak dicukur kok. Ayo tak jambak. Yo tak jambak piye to ki? Ayo lagune opo? Ya, kuwi mau dintakne no Mas. Urung rampung to? Ora. Ya ampun kepiye to kowe? Wong nek kaya ngene, pomo aku bojoku duwe bojo kaya ngene tenan. Wo. Alah, sampean apa wis rabi karo sing wonge Rama kok wong ndi kae? Ngendi dong? Sing saiki. Umpama aku duwe bojo kaya kowe tenan, Nduk. Tak dol. Tak teko apane sing didol? Suarane. Oh, alah ya tak kira nek aku todol lah aku dadi LC no berarti nek todol. Suarane. Oh, suarane oke. Masyaallah. Ya, Mas. Ayo didol. Aku pok kowe. Ayo sweet. Menang kowe driji 5 jempol kabeh. Iya emang kok. Catetan sakjroning ati. Katan luntuh saya merati. Aku kowe dadi garwa marakolaran nang gubuk asmara. Terima kasih matur Mbak Nuwun. Purbawa sesuk kagem panjenengan berdua, aku lho motor-motor do bisa aku tak parkir sik. Oh gitu. Zai luar biasa ya. Mas Flora dan Fauna. Flores. Flores. Iya. Ini emang sedikit makhluk langka ya Mas Gareng ya. Iya, itu pancen limited langka. edition yang begini-begini itu. Itu manusia lahirnya sebelum Masehi. Wah, manusia berwujud gaib ya, itu dia. Bodoh amat. Kulitnya udah berlumut itu ya. Ya. Aduh, seneng banget udah nyampe sini ya Mas Gareng, alhamdulillah. Ya, sowan malih wonten Cilegon, Nduk. Iya, yang keberapa Mas Gareng? Yang keempat. Oh, Pak. Yang keempat. Yang kedua, ketiga. Yang ketiga. Luar biasa. Rencana arep keempat ngono, rencana arep keempat dilongkas, ya. Selamat buat Mbak Ella juga Mas Muhammad. Alhamdulillah sudah sah. Oh iya, itu mantan putrinya Mbak Ella. Iya, kan ada lagunya yang bahasa Inggris itu. Apa? Ella gitu loh tau. Bukan itu. Oh, bukan. Itu udah lama, yang baru. Yang baru apa? Ella Elo. Iya, benar. Mbak Ella dan Mas Muhammad. Sarjana hukum loh Mas. Wah iya, waduh. Kamu juga sarjana hukum? Hukum karma. Hukum karma. Semoga pernikahan Mas Muhammad sama Mbak Ella menjadikan keluarga yang bahagia, Amin. sejahtera, Amin. tentrem, ayem, keluarga sakinah mawaddah warohmah. Ora mung wahyu bojo ning dadi wahyu jodoh. Jodoh, bener. Tegese nek jodoh itu tidak ada satupun manusia yang bisa memisahkan. Betul, bener Mas. Nek bojo bisa jadi karena sesuatu hal iso pisah. Oh ngono. Nah, tapi nek wis jodoh itu sampai akhir hayat akan tetap abadi. Bener. Nah, semoga entuk wahyu jodoh. Amin. Keluarga yang bahagia Mas Muhammad kalian Mbak Ella. Mbak Ella, iya. Bekti kula sungkem kula Pak Cokro kalian Ibu. Salin. Kangen ya Allah. Nggih matur suwun, sampun dipun timbali sowan mriki menghibur tamu-tamunya Pak Cokro. Terima kasih. Salim juga sama Mbak Manten dan Mas Manten ayo. Oh iya, ini siap. sekalian ya. Aku ditanggap Pak Cokro wis ping pindho lho, Nduk. Lah iya toh, muga-muga ora bosen ya, Mas. Nggih. Mbah nuwun nggih, Pak. Alhamdulillah. Iya. Mantene iki lho, mantene iki. Iki mantene iki, Mas.
manten iki Mas Muhammad, Mbak Ela. Mbak Ela. Cantik ya Mas. Cantik. Bojomu ning omah cantik ora? Ya persis kayak Mbak Ela. Persis. Tapi mekroke 2 kali lipat deh Mbak Ela. Yes, semoga menjadi keluarga yang bahagia. Amin. Kalau Mbak Ela aslinya dari mana? Karanganyar. Oh, Karanganyar. Dari Solo Karanganyar. Karanganyar emang ngendi, Nduk? Kaliboto. Loh, kowe iki cah Kaliboto to? Kaliboto ning ngendi? Karang. Lah, cah Karang Kaliboto. Pah, topak. Jebul tanggo dhewe, Mas. Aduh, gur Karang Kaliboto lurahe Pak Sri, apal to ya. Nggih, tapi tinggal di sini. Oh, siap. Oh, nggih. Wah, asam di gunung, garam di laut, bersatu dalam belanga. Bener. Tegese Karanganyar ketemu nyono Cilegon dadi jodone. Bener ya, Mas. Amin. Iki ndek mben piye, Mas? Bisa bahasa Jawa? Enggak bisa. Pinter kowe Nduk Ela. Golek bojo sing ora mudeng basa Jawa. Kok iso lah ngopo? Gampang dihapusi. Gampang dihapusi. Ayo, Tidak bisa. Ojo senengane ngapusi ya, Mas. Oke. Iya. Karena banyak yang antri mau foto. Oh gitu. Dipersilahkan yang mau foto. Ya? Okay. Setelah foto nanti jangan lupa ya untuk kotak amplopnya di sebelah sana. Wis do ngerti ya, Reng. Ngelingke. Ayo kene lihat ngendi kene. Sama ibu, ibu. Ya. Mungkin ada pesan sehat ya Bu. Nggih. Hati-hati ya Bu, teng mriki lenggahe ngati-ati. Lah ngopo? Plafon dhuwure wis jebol. Hati-hati. Kok ya awas-awas. Sehat selalu awet momong anak putu. Amin. Karang Kaliboto loh ya. Tanggo dhewe ya, Mas. Monggo yang mau foto dipersilahkan. Silahkan. Diawali lek Tuginem dulu, monggo lek Tuginem. Oke, kenal. Kenal konco Facebook kok ya. Oh iya. Sini. Nggih. Alon-alon karo mlaku. Matur nuwun perjalanan dari rumah sampai sini alhamdulillah pinaringan lancar. Matur nuwun nggo dulurku lanang Dek Edi. Aku wis transit ana ngomahe Dek Edi kono. Alhamdulillah wis iso adus neng kono. Matur nuwun. Ini dikasih langgam dulu ya, Mas. Langgam. Sebuah lagu Slendro aja yuk. Slendro. Boleh. Oke, sebuah album dari Peter Pan. Sekarang udah nggak ada Peter Pan ya. Apa kuwi? Lagunya Peter Pan apa? Lagunya yang sudah terkenal ya Mas ya. Apa itu? Ya, sebuah lagu Alay. Silakan. Alay. Oh, pakai bawa dulu. Alay. Ali-ali toh. Ali-ali kok alay-alay marah. Bingung ke wong arep bawa. Nggih, diatur kita Bang. Oh, bawa sik. Bawa sik ya Mas Gareng kon bawa ya. Jenang kula kelali aja lali kompak ya goku Mas. Iya, karena don duwe kabeh line ya bareng. Ning kok cendek. Ali-ali niki sulih kula lah kok ramu nih aja dianggap kemana kita? Ayo kita ke sini Mas Gareng. Aja dianggap sepele. Luar biasa ya Mas, megah banget loh. Ini tontonan juga tuntunan. Karena kamu sudah menuntun saya. Kayak wis tuwek banget aku ya. Amen gua batang iki. Kula mboten melu amung ati tansah nggon ndeli. Yo. Li nendi? Jo ngantuk to, Cah? Nek banyu miliki ora enek kok ngantuk. Ora enek ya, Mas. Ngerti-ngerti ngletrak. Mendem bener. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu. Jan tamune rantek-entek Mas Gareng. Tamune luar biasa. Tamune banyak sekali. Wong dudu banyak, wong iki wong. Maksudnya tamunya itu
Jumlahnya banyak. Oh iya, betul. Banyak. Maksudnya tidak sedikit. Tidak sedikit. Ketok-ketoken kewala. Lah. Nganti-anti. Besok apa bakal bali. Permas Mampir. Line ilang. yen bali bejo kula. Kok tegese tembang ali-ali ki apa to Mas Gareng? Ini ali-ali Pawarmane kaya piye to? adalah mewujudkan janji. Heeh. Jadi lambangnya adalah cincin. Bener. Cincin yang melingkar. Cincin itu tidak ada putusnya. Oh ngono. Jadi cintanya temanten berdua itu akan abadi, tidak pernah ada putusnya apapun rintangan dalam mengarungi rumah tangga. Oh ngono. Ya, Iya, dilambangkan sebuah cincin atau tembung Jawane ali-ali. Ali-ali. Nah, di Kaya situ. cintane Mbak Manten dan Mas Manten ya Mas Nah, ya. betul sekali. Bener. Iki Ya. nganggo ali-ali. Iya. Tapi nek Mas Flores kae, Mas Ora. kawine ora ali-ali. Mas kawin apa? Pelek becak. Mas Flores. Ya. Ngagemo ali-aliku papriye. Aja lali marang aku. Nadyan kula boten melu besuke. Ngelingono lelabetku. Lamun ambane sapa imane among tansah gawe juwo iki ambane kecono pabrik tansah manggiyo rahat Ya nante yen nganti ilang pripate jarene nemahiru beto nganti tinggo wong sejek besoke Wos mangsa Pancaryo. Iki mau bahas ali-ali. Ali-ali. Ring-ringan yo, Mas. Ring-ringan. Heeh. Ali-ali Sing cing. bab bolongan kuwi mau. Bener. Iya to, Mas? Nggon apa? Bolong. Lah nek ali-ali ra bolong apa iso dienggo? Oh iya ya. Iya toh? Nek ora bolong tegese duit Ora iso koin. dienggo to, Mas. Ali-ali Kandhane. pancen kudu bolong. bolong. Pralampitane atine wong loro ku ya kudu bolong, Nduk. Oh ngono. Tegese saling bisa melengkapi, saling bisa mengisi baik kekurangannya masing-masing. Oh gitu. Gelem nampa. Apa namanya? Tegese kudu gelem kanggonan, mula nek barang gelem kanggonan kudu bolong. Kudu. Contone Mas Gareng. Bolonganmu maksudnya ki ali-ali nek kepengin iso dilebon. Contone sing gampang ditangkep ngono lho, ndadak. Contone kuwi nek selisih pendapat, Heeh. kuwi yang satu harus ngelenggono kudu gelem bolong atine nampa apa sing dadi pendapate liya. Bener, kudu Or- legowo. Aja rebut bener ning rebuta kleru. Bener. Insyaallah keluargane harmonis, sakinah mawaddah warohmah. Amin amin amin. Ayo kita ke sana. Ini kenapa ada jugangan ya? Ini Jugangan ini loh. Ya, ini namanya jugangan atau unda-undaan. Suara krungu jugangan Mas. Ini ya baru di sini nih saya ketemu lantainya Lah gemerlap. iya toh. Iki enek iwake ora? Ini nanti kalau terus-terusan pakai bahasa Indonesia, saya pulang nanti
anak saya pangling. Pak, kenapa? Nanti anak saya bilang bapak saya kok kemelinti. 3 dina di Jakarta saja sudah pakai bahasa Indonesia. 3 dina di Jakarta terlunta-lunta ya. Iya, itu nek A. Ya, Jakarta lanjut kan, ya Mas. Ya ke sini ya. Sehat ya Pak. Wah. Pilihan Matur nuwun Pak. mripat biru pamrih Presulistyo ingkang warni yen takon isi atiku besuke mirsanono Tondo yekti tresnaku marang sliramu tak ukir ana emas wujud ali-ali cahayu. Iya Mas. Bunder leker ora ana pedote kaya mangkono pralampita tresnaku kang tanpa ana pedote nganti kapan wae cahayu. Galo-galo. Ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lelabetku Lamun ambane soko emane among tansah gawe juwo iki ambane kancono pamrih tansah mangkiyo walang kekek walange kadung yen nganti ilang mripate jarene nemai robedo yen nganti dinggo wong seje besuke wis mangsa lenggah-lenggah mangga Mbah Uti yang uti sampai mersani gareng sampai maju-maju loh horok ya lenggah rumian lenggah yang ti monggo Iya. Silakan duduk Alah, saja iki loh bentuknya garangan bisa bahasa gareng ini Mas Gareng kok sik kowe lungguh ngene Iya. Mbah Uti koncoku iki njaluk donga pangestu Iya. kersane laris Mbah Uti Nggih. monggo didongake supaya panjang yuswa Amin. terus dadi bocah sing becik Amin. lahir jope laris terus ya Mbah Uti ben dongane ngijabah mang idoni ping 3 Mbah aja didoni to disembur tutur ora kok terus didoni ki ora nggih asmane Mbah sinten Oh Mbah Ros Mbah Ros Tiah niki Siap. Jawa Mas Jawa Yuswa Jawane pundi? Oh dareng Brebes ya Mbah Yuswane pinten Mbah umur pinten Mbah 85 pipisnya jek lancar Alhamdulillah hampir 100 wah awet sehat awet gagah Amin awet momong anak putu ya Mbah Nggih. amin Nggih, nggih. Amin Cita-citane nopo Cita-citane apa piye maksudmu
Cita-citanya cucunya panjang sehat kabeh. Sehat ya Mbak, sehat. Minta lagu apa Mbah Uyut? Minta lagu apa? Mbah? Minta lagu apa? Mbah? Lagu Sucarowo. Hah? Cinta Satu Malam? Wah. Masa Mbak Putri minta cinta satu malam? Kita iki ben ya mantan penyanyi dangdut pasar malam berkarya kita iki. Lanjut ya saya Mas. Iya ya. Pilihan komri pat biru pamri. Yuk. Presulistyo ingkang wareni yen takon isi ati besuke meresan nono ali Matur suwun Genduk Sofira. Nggih. Ditresnani karo Mbah Putri sing saka Brebes. Wala dala. Nguyuh. Topah, butone metu. Mas Gareng, Apa? nyuwun sewu, iki mau diralat ana kesalahan teknis Apa kuwi? sing ngersakne Mbah Siswanto. Oh lah ya Mbah Siswanto. Mau sing Mbah Diono mau sing ning stasiun Taksiun balapan. balapanmu Mbah Diono. Ah. Lah iki sing caping gunung sing Mbah- ngersake Mbah Mbah Siswanto. Ya, dijejekan dulu ya. Nggih, laras nggih Mbah Sis nggih. Heeh. Dijejek ini. Dijejekan itu diluruskan gitu loh. Ya, Mbak. yang salah di mana tadi? Ya kan bener kan Yang dijejek. salah yang mana? Yang salah yang di mana? Yang dijejekan itu. Yang salah Jejek yang nanduk mana? ya, jejek nanduk ya. Jejek itu kan di tempat saya itu Ira ki senengane ngono kuwi. Irae aja sok ngono kuwi. Alah, Iki padune yo nafsu. Irae campur sari banyu mili aja mbok padake. Siap bos, siap. Irae. Saya kenapa? Wis cedak ki ngenek no. Kita wis nafsu banget gitu. Gawan mulih. Siap ya. Siap. Loro kudu adil iki. Oh iya. Senin Selasa nang nggonmu, Heeh. Rebo Kemis nang nggonmu, Terus Jemuah nang nggonmu, Setu nang nggonmu. Minggu. Minggu tak nggo suntik. Lah Kelenger. ngomong Lepoh. Sing bawa sing tak jenggleng. Bawa sing dijengleng. Ayo Mas Flores. Ah, ini Mas Oh, Gareng. iki kon bawa ae. Sing dikesakne Mas Gareng. Sini. Apa kowe, Dok? Sini. Kiri apa pitik? Kiri apa pitik? Kucing. Iki kelasé wis seh lho. Syekh apa? Seh bebas. Wis syekh ya. Syekh. Iki ya usah kabeh setan. Syaitan. Halo Mas Bagong, apa kabar ketemu Mas Gareng Mas Bagong? Gareng ketemu Bagong ya. Sing bawa siapa iki? Fitri, sing ngendika no. Kamu nanti ya, khusus kamu nanti yasinan. Ya. Nanti. Saben bengi Mbah Siswanto. Mbak Siswanto sik pundi? Sing ganteng-ganteng dhewe. Anane nang dhewe lanang. Rong tekan ku sik. Nyawa konang ot iki sing ndi jengleng Ngarep. Jajal lho. berdekatan Jajal ngono. Mangsaku kok wis ancang-ancang kok jajal. oh lah aku kok Jajal. Rasakno Fit. Ngene iki rasane. Piye? ya semi Bahasane. wong lanang dingenekke Berarti Rasane
Berarti ra kroso. Maklum bocah iki nek kulino nggo terambul wong mendem ya ngene. Yen memajang dundang mbokmu, dundang mbokmu. tak selonjor. Apa? Tak selonjor. Arep ngopo? Arep ngopo tak selonjor? Duduten. Matamu dereken duduten. Opone sing didudut? Duduten. Iki jare didudut. Tak selonjor Duduten. Tak selonjor Duduten. Mataku beleken culek. Salepen kok duduten iki. Salepen ya. Dudukan pokoke. Senggakane suwe-suwe hancur. Salepen Duduten ya. yen memajang mung karo janur kuning. Oh pas lo mereka. Pas. Nek rono penak, kok bagian kene mau jane kok gak enak ngono lho. Manut karo anake njaluke sapa? Rodok jengking siji. Oh, ngono. Anake sapa apa anake piro? Anak aku kan duwe anak. Manut karo atine anak iki arep jenggleng Arep sapa? jeneng sapa? Pas kono kepenak, jenengane kene ra penak. Anakku jenenge Slamet. Oh iya, selamat. Anakmu jenenge sapa? Selamat. Anakmu? Anakku. Mu. Anakku sapa jenenge? Heeh. Jenengno Pertiwi. Pertiwi, oke. Iku anakku karo anakmu ya. Anakmu cek mincuk kae. Micu ije. Pertiwi ya. Kembang api. Bang wae. Kembang bae. Wis ganti ta? Gong ganti. Kembang wae weton. Gunung. Pas kebae nggonanku ki gak enak terus lho rumangsaku jarene adil. Bojo loro adil. Sing kono penak, sing kene kok gak penak blas, Jan. Madhep Rono coba. Madhep Rono. Ya. Ganti posisi. Coba ya. Coba. Malah parko. Ora patek resik iki. Gila. Jelarit ngono. Lah mau orang nganggo banyu kok kuwi mau. Orang nganggo banyu. Pas ngono kuwi banyune entek. Oh alah. Iso ngantek kaya endi mau? Madhep ora. Oke. Kembang wae weton. Munggah sithik, nggonku ra tekan. Munggah. Gunung. Durung. Oh Pak Iki Ijo. jane sing sentimen sing mburi apa sing kene? Kira-kira Kira-kira. cek pengen betah nang ngene banyu mili kok. Ora betah tak ganti nang ngene banyu putih lho kowe. Ketoke merem. Kon melek sik. Kayak keturunan Cina. Oh ngono. Jenenge Koh Dompeng. Koh Koh Dompeng. mesake lho. Cina ireng. Cina kok ireng ya Mas? Lah kuwi kan demi kesehatan didedekke ben kena sinar matahari. Dadi ireng. Tapi lali. Heeh. Karo Lali mbok lek ngangkat. ditinggal transmigrasi Gosong. mboke. Kosong. Kembang. Kok kembang? Lah piye? Mau Lah kowe besok. mau kembang kok. Pacitan. Oh, lah ya sapa sing salah? Sing salah sapa? Njaluk ngapura. Raine ndi ta jare cagi? Dhuwur. Iki lho lah iku. Mas aku kok. Piye krek? Lara apa ta bocah kok motone ireng. Motone ning dhuwur ya. Heh? Oh iki ta? Tak kira. Kuwi beda moto ya rek. Lek. Heh? Iki dudu mata. Oh tutup ketel. Heeh. Pacitan. Yo! Ayo. Kan
Bocahe bingung lho. Kowe ora ngrasake bocahe telo. Sigar ngerti. Belah dua. Lah wis anakku wis cacat kok disigar lho. Loh, ya nek menurut kiblat. Menurut kiblatmu ngendi? Ya, kiblatku ning ndi? Anakku jadi bingung lho. Terus nek disigar tambah cacat iki wis cacat lho, wong iki rambutnya ning gulu lho. Kok iso? Gila. Saya ndror. Ora. Ketoke saya cilik. Rambut ki nak biasanya ning ngendas ya, kok ning gulu. Lah timbang kowe iki lho rambutnya ngendi coba ngene. Nek rambutnya ngendi? Iki ndek jano bagus lho, Mas. Iki bagus. Terus saiki piye nek ora bagus? Kepangan usia ki terus nganggo program tarik kulit. Tarik kulit. Lah terus akhirnya untune modot tarik kulit ngono. Iki sampean tahun 2021 nah iki di 2020. Ditarik terus lak manuke pindah bathuk. Gila. Malah rasa ngatoki no. Tadi Squidward. Aduh. Rasa dikatoki ya wae. Ayo tekan ngendi? Pacitan meneh. Bato tekan kene mosok wong bawa tape gununge kok ora iso. Kok ya ora ngisini-ngisini. 50 yuta ta. Nah. Ketapane? Ono Mas. Kuwi ditanggap Mbah Cok. 50 yuta piro? 50 yuta aku karo Pak Cokro iki. Tenan. Kuwi tenan. Ketapane 50 juta. Ket dilati diesel. Kok ngendi mau? Teko Cilegon. Panas. Dan janjine piye Mas? Janjine piye? Sok mepet-mepet. ora menyang Solo Mas. mampir pasar legi Terus Bapak Cokro sugih rejeki Amin. Parian. Numpak ketek Mas. Banyune anteng. Pak Cokro ratu wek lho. Ning tambah ganteng. Amin. Wong sugih tetep ganteng. Cek siji. Iki lho timbang meneng wae. Ayo, MC ne. Ben fungsi urip. Ayo. Ono luwak. Luwake ra melu. Anyang-anyangan itu ta. Wis hafal. Ayo. Ngisor meja Mas. Ya, terus Ono luwake. ning sor meja ana luwake. Lah kuwi lho. Aku ora melu. Bro, Aku ora melu rombongan luwak. udu luwak lho, Bos. Sing apik. Nak luwak ki buntute ning mburi ki buntute ning ngarep kok. Ngono. Lah berarti luwak cacat. Ayo Fitri. Nano. Fitri, pas Fitri ra mlebu, MC-ne werong sida kok rumah saku tekan Fitri bareng. Kuwi dianggep ora enek. Kae MC yo nang kene kondang kaloko mangsamu ki lha nek nek sampean ke nomor 1. Bandengane sampean ki ya Allah. Cah ki ngangeni tenan ya. Piye Kang? Ketok-ketokan aku nek karo Flores. Ketok-ketokne ngono to? Aku mangan ketok Flores. Ya ra to. Ketok apane? Ngombe ya ketok Flores. Ketok apane? Ketok-ketoken. Terus Wetengku wareg. Nang kamar mandi ketok Flores. ya kuwi mau aku teko-teko nyalami ya ngono kuwi lan. Terus bar kuwi nggo dolanan bela. Ketok. Nano. Ijen nano. Iki kon harian iki. Ndak Tekan pora. Parian ta? Ya. Gendang. Ning terminal Seruni. Apa? Ning terminal Seruni. Ngono kuwi. Iya. Mampir tuku rujak. Kuwi ndek aku enek ulek, enek serut, enek es teh bareng, enek Kuwi teh gone sapa Mas? Gak aku. Kamu. Nek gak dikirim saiki rene Gak kena. Wong malah promosi. Iya promosi. Mas, mumpung sampean rene iki njaluk mang ngersake ngono lho maksude. Apa Alah. jenenge? Petis
ngerti sih Mas. Gareng kok tembung jaluk gengsi no. Iya no kudune sampean sing pengertian wong adoh-adoh digoleki tekan kene kok Wong ya. njaluk isen. Lho, gareng kok njaluk isen no. Golek turahan no. Malah. Ya. Malahan. Pak panas dan Tak andani ya Mas, seniman kuwi aja ngisin-ngisini. Rungokno. Seniman kuwi aja ngisin-ngisini. Dadi nek penyanyine nyanyi ya kudu kawin karo pemusike. penyanyine kudu kawin karo pemusike, karo musike. Tapi ki ora kawin. Sik. Mergo kawin tak wakilane. Kowe anggere nggon ngono tek sik dhewe iki. Rumangsamu ki kaya elek-elek kowe iki. Berhubungan gitu loh. Iki ora bakalan kawin. Lah piye? Wong tuane ora setuju. Oh, iya. Panas udan aling-aling caping gunung. Nat caping Neno na Nang pasar tuku ciu. Terus Gek entang terus no. pasar tuku apa? Ciu. Ciu. Aja kesasar aku melu Mbak Yu. Kentil Mas. Ala geyong. Ala kentil. Geyong kentil. Aku kok bingung toh Mas aku. Bojomu nyusul. Hah? Bojomu nyusul. Bojoku mlakune ngene. Beda. Gak sikile piro bojomu kira-kira nek mlakune ngono ki sikile piro? Telu. Oh, telu. Sesek, lakune piye Mas Gareng? Allahumma. Kok ngopo kok mlakune ngono? Bar lahiran. Bar lahiran. Oh. Anak nomor 8. Anak 8. Anak nomor 8. Enek dase. Ya sak tokolan nenek. Oh iya. Mboke piro? Siji. Mboke siji. Kon kabeh ngeyel. Nang ngene dokter kabeh. Dikei pil. Dikei pil kabeh. Pile dibuka glethekke ning lincak. Terus? Totol pitik. Entek Bojoku lahiran pitikku ora tau ngendok. kabeh. Bali nang ngene dokter. Terus? Jare aku kon nganggo sarung. Tak tukokke sarung cap gajah duduk. Terus? Sarung cap mangga. Tak nggo bareng metu meneh anakku. Lah kok iso? Sarunge iki ternyata pelendungan. Tak tukokke. Aku pripun carane Pak Dokter? Lah dipraktekne nggon jempol tangan. Aku ya kumpul karo bojoku. Terus? Sarunge tak kene nggon jempol tangan pelendungane. Meteng meneh. Lah Ratekan. Apa meneh aku gak ngerti nek, gak mudeng. Saya gak tahu. Ora ngerti kok hobi. Mbak Ira, takono Mas Gareng, kudune pelendungane kok nggon ngendi nang Oh ngono? iya, kudune kayak ngendi Mas? Lah bar kuwi tak tekokke doktere tutup. Oh, tuh. Doktere mati tutup pisan. Ya. Nadyan wadon sarata. Ulang-uling bal-balan kasih biru ugal-ugalan aja ditiru becik sing prasaja Endo maneh banyu bening wong yuk digeculke mbok menawi Bapak sapa mau Mas Seswanto. ajeng beksa monggo Kak Sis. Ya. Kowe kok sik dak-dek ki apa? Dek neng kono ke lak sing nyanyi aku toh. Nah saiki Terus gandeng dek ben ki wis aku sing nyanyi awakmu. ngono. Ya pasti kan. tak ajari sabar gentenan ya Ya wong tuwa ayo kok ya sabar Ayo piye mau? Piye mau kae? Sabar. Ora ngono mau sing anu nyontoni. Contohnya piye toh? Contone. sabar gentenan sing nyanyi ya Jajal. Jajal. Ngene Piye kok kono mau? ora ana hukum lak glewek tenan ngene. Kadang enek hukum mergo dilindungi yang namanya badan hukum. yuk geculke yuk Sik, biar tidak tercipta situasi yang tidak
Kondusif. Bagus ya. Iya. Tolong red sletingmu ki unggahno sik. Nah, gitu kan. Sletingmu mudun ki lho, bocah Kaya tekan-tekan kono barang kok yo. Bocah anguk-anguk no kok ya. Tunggahke sik sletinge. Padahal aku nggak ngelihat loh. Hah? Yang melihat siapa? Kak, mau gareng ki motone kero. Matamu tahu mataku. Lah dek manual bocah ki malah. Iya. Iya. Dek zaman berjuang ki ndek mbene tak nyanyekke. Ya, terus piye, Mas? Dek zaman Ono ngendi
Kenapa? Mabuk. Mabuk apa? Yang- Katanya 2 oke. Tapi Begini. Kamu little body ya? Kamu little body. apa itu little body? Little body apa itu? Jelaskan Saya sama tidak orang pernah. tua. Little body. Harus jelas. Saya itu nggak tahan baunya. Awas lo ya. Keluar. Emang bau, Mas? Emang bau? Ini wangi. Sudah saya kasih, sudah kayak saya kasih dodoran loh. Dodoran kok aneh kono. Dek, mbok jangan salah tempat. Biar wangi itu saya beli di Alfamart, beli deodoran biar wangi sekujur tubuh saya. Sampai ke sana, tapi ke sana ujung sana selempit-selempitan saya kasih semua sayang. Saya juga sudah saya bimoli tadi. Parah. Nah ini yang keceng ini berarti. Bimoli habis buat Bimoli 2 goreng. liter tadi. Udah saya buat mandi biar wangi. Licin. Dah Selitin ngomong. jempol. Iya oke. Masya Allah. Piye? Penyanyi Enak toh? loro. Hah? Enak toh? Ambune piye? Enak toh? Pokoknya aku tetap pilih yang berbes. Beres yang berbes. Oke, ayo tinggal. Tinggal. Brebes sih ngendi? Iki lho. Eh, Ayo tinggal. sing main sopo? Ayo mbok sing main sampean. Ayo ditutup. Ya tutup. Syukur. Syukur lah ya. Syukur bisa. Iya. Gunung desa. Hoka. Ayo. Piye Mas? Piye Mas? Langgane podo. Lara. Terus Fitri sampai bawah Fitri. Sampai bawah. Dia berdoa. Berdoa selesai. Kamu berdoa apa? Saya berdoa Supaya supaya terhindar dari gangguan setan yang terkutuk. Lah setannya endi? Iki lho setannya padahal. Sing mubeng-mubeng ini tak anggap setan. Ini loh setannya ini. Ini Kok yo aku ora kene? jejeg iman niatku ora golek duit ning ngentek-entekke duit iki. Oh iya, betul Mas. Betul. Piro? Pirawan. Tak tekok sik ngene. Sampai tekan kene pira? Hah? Tekan kene pira? Rahasia. Lah yo kuwi bayaranku. Wow, malah Wah larang berarti. Larang. Oh berarti yo larang yo. Mahal. dinyang lah. Dinyang sik. Ora nyandak. Ngono ki semua. mbok yo nyang-nyangan ngono lho ora. Wah larang wis Wani ketok piro, ngene wani piro? banget. Kurangi separuh. Lah yo jake akeh, masuk akeh banget. Aja sing ngantek separuh. Lah aku ora suwe lho. Ora suwe. Maksudnya ki eneng kene ora Durus. eneng kene iki ora suwe engko gek aku bali. Oh ngono, tak kira Piro? nek ora suwe, ha? Piro-piro? Lah ya kuwi mau. Wah larang. Gonane Sik. Iki jane ngrembug apa to? Heh? Jane ngrembug apa? Tanggapan tekan Harga Jawa ki tanggapan. piro ngono lho, Bu. Harga pentas. Ini semono nek semono yuta itu terlalu mahal. Aku iki sebabnya karo Edi wis tau entuk swidak 5 wis nggawa klosor ora mason. Karo Mas Edi kuwi. Edi. Astagfirullah. Dikontrak. Heh? Ngarep buri, kontrak. Lanang. Oh, tapi. lanang. Oke. Lungguh. Oke, thank you, terima kasih. Yo yang dari Brebes. Heh, sawah sing bakal Brebes sing endi? Fitri Tegal, ya. Fitri Tegal ngadeg ka wong ayu sarengan banyu mili. Hehe. Haha. Hehe, haha. Salah buat negara. Waspada yang namanya DBD. Ya, Aedes aegypti. Ya, kayak bebone kayak. Ini bedes. Ya, bedes. Kayak pedes. Ya. Wong sapa lho ngira kaya ngene wong sugih no lara ngerti. Iya. Mah, campur sari banyu mili iki tenan komplit. MC-ne nggawa dhewe adoh. Ekspor saka Jawa Tengah. Penyanyine bintang-bintang. Ora mung nggawa penyanyi, ra mung nggawa pawang udan barang. Mau padahal mendung banget Kang yakin. Sangga pawang Mendung banget udan. tau. Elok tenan iki dibutuhkan. Dibutuhkan temenanan gini. Luar biasa. Setenan. Maju lho cah iki.
Cepat sugih tapi kan. Iya iya. Kamu sakit apa? Sehingga dikerok-kerok itu. Hah? Suka angin. Hah? Suka angin. Masuk angin. Itu biar nggak masuk anginnya, semua lubang ditutup. Mati dong saya. Ibaratnya pintu dikancing, jadi supaya angin nggak bisa masuk. Oh, lubang itu. Iya. Tutup. Kalau pengen sembuh, ini ngerok ini sing suwi. Sampai enek tulisannya Anda belum beruntung ngono kae. Kayak snack. Tri Putri. Pitri wes. Pitri. Lah ya Pitri duwe kanca putri. Iya. Oh ya bener. Menghibur tamune Pak Cokro. Pak Cokro niki nanggap kula wis ping pindho iki, Nduk. Emang iya? Ya dulu saat hajatan di Sukoharjo. Oh. Mantene kakake Mas Muhammad kalau ndak salah dulu. Ya leres Pak Cokro. Iya toh dulu. Mantene Mbak Ela ya dulu. Oh masih Mbak Ela ya betul, masih Mbak Ela. Ngeten dhisik campur sarine Supranada ning gandeng gak iso diganti Narutama. Oh kula sih kelingan wong sampean sing bayar kula kepunjulan selawe niku kok. Dadi dinake karo balekna punjulane. Punjulane anak. Balekna. Ora tak balekna sugih kono kok. Sugih kono ya ora tak balekna. Kono mung tak WA Pak sedekah wae ya. Ngono. Ora apa-apa nyong ikhlas kowe. Ora apa-apa. Wong esuk tak tambahi maning. Ora apa-apa, sing penting lah aja dimlek-mlek meletek dewek. Lah kuwi sing kepenak sing meletek. Iya sing meletek sing kepenak. Dadi ana dalane, Kang. Ora meletek ya rekasa. Lah mulane kowe ngakaline angel. Angel. Angel meletek. Loh, nek pengen gampang ya ana sarane. Apa? Keidu. Oh iya, pada be karo wong dondomi ya kan. Lah iya, Tilat-tilat ngene. Dundum. Dondom lho, dondom. Dondom Kang, wah Kang Flores wah. Wajah mesum. Mesum. Ya mesum yuk, kok mesum. Ayo nyanyi yuk, ayo nyanyi yuk. Ayo mesum. Masang aja mesum. Wong tuwa ini ngomong kami sosolen ngene. Lagune apa, Mbak? Urung anak jaluk kan. Urung anak. Pak Cokro lagune. Ya coba ke sana. Jarene anu wong Tegal kae wong ngapakan apa sing lanang. Ya. Ki nyekel aja kaya wong nyekel anu bae lho, sing mesra kaya iki lho Kang. Contonan sik lho, contonan kuwi sing wis kulino. Mana? Dicontoni sik. Coba nek ngene. Coba. Sing mesra saya. Saka kono. Coba melayu. Yuk mlaku ndang, alon-alon. Kasar meno. Sing mesra ya. Tamu kakung putri ingkang minulya ing budi. Sampating temanten sarimbit ya keparang kakanthi manjing wonten kursi rinengga tata cara panggih nuli parang badhe kawiwitan. Tunggu pangestu para tamu kasun mugi lampahing tata cara panggih manggih rahayu wilujeng purwa madya wusana sepi ing pambeng manggih rahayu wilujeng. Repepeh tindaknya temanten sarimbit nganten putri lan nganten kakung parang nindakaken tata cara panggih. Saya caket umiring kabiwalda inggih menika kodhok ngorek kanca-kanca campur sari banyu milih asu monggo. Asu monggo. Repepeh tindaknya temanten sarimbit ben kaya protokol Purwodadi kene. Sedina utuh repepeh suguhane sego dikum. Nganten putri sampun malela katon gumebyar cumlorot kadyadene permaisur ning nata wonten kraton Surakarta nganten kakung kadyadene luwak ingkang anyang-anyangen. Saya caket mantren putri mbalang sandal dhateng nganten kakung. Gantal ki nek nganten kae wong ki nganten latihan ya nek sandal-sandal. Mbalang sandal dhateng nganten kakung. Plok. Purna manten putri mbalang sandal dhateng nganten kakung apagut catur netra tangkep asta salaman. Sang juru panggih Ki Lurah Nalawigareng menawi badhe manggihaken temanten sarimbit. Menyane ndi Mas? Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Aduh, menyanipun kolu. Apa gut catur netra tangkep asta lumaksana era globalisasi zaman modernisasi manten sing melarat wajib sungkem karo sing sugih. Manut
dalang manten tak sedake lho kowe engko. Nah. Sing umum ki sing sungkem ki sing wedok. Tapi kan sugih sing wedok, sing lanang kudu sungkem. Sugih masalah ki ora masalah. Sungkem kok ngeyel wong didudui dalane Padang kok ora gelem. dalane apik. Sak sampunipun nganten kakung sumangkem dhateng nganten putri parang nindakaken adat widana ingkang masih lumampah inggih menika midak antigo, midak ndok. Ndok loro didak ya remuk. Manten ora urung ndok murah fungsi kok. Midak antigo grayakana angger grendel-grendel ya. Sik. Rasa didake nganggo tangane dhewe. Ora etok. Ilo-ilone midak antigo. Iki geraya enggak apa-apa. Goleki angger nggon grenjel-grenjel ya kuwi. Nah, rasane ya Pit. Enggak tak ijak. terus niat ingsun manten putri midak antigo namung ingkang dipun pidak ndas tikus. Raos senep ing padaran nganten kakung dipun kanthi dening nganten putri. Tumuju lon-lonan lumaksana repepeh nindak nganten kakung pareng tumuju wonten Sasana Laya. Sasana Laya. Sasana Laya iki kuburan iki. Sasana Rinenggo. Rinenggo. Iya. Nganten kakung kalian nganten putri sungkem dateng keng Rama kalian keng ibu. Goleki bapake, goleki. Bapak. Oh, mantene picek. Wong tuane ning kene kaya. Kapur wakan nganten kakung sumungkem dateng keng ibu kalian keng Rama. Kowe iki kok ya karo wong tuwa sing deksa ngono lho ra entuk ngono. Sungkem ki ngene lho. Mas. Aja. Kecocok untune. Cedak-cedak kok ndak gantol. Ya. Iki ketoke sungkeme Kowe nafsu. ning kono sik, kowe urung sungkem. Oh sing Nganten kakung Sik mboke meh ngomong. Iya. Ya le tak dongake semoga kowe kuwi bahagia jembaro kuburmu. Amin. Bangot dalan. Amin. Jembarno rezekimu. Oh iya. Jembarno sak kabeh-kabeh uripmu ya le. Pit Purna nganten kakung sumungkem dateng kang ibu, tumuli sumungkem dateng kang Rama. Gak, ora penak ujung-ujungnya. Kuwi anak mantu kok kurang ajar to. Kowe dipecat dadi mantune. Kok tak leboke dalane neh lho. Tak dongake muga-muga uripmu manggih bagya mulya. Tentrem lan ayem boleh. Anggonmu omah-omah. Engko urung apa-apa wis Ora gondone lho. Nganten putri sungkem dateng kang ibu. Walah, Nduk. Uripmu kok kowe iso sabar ya kok kowe entuk luwak to, Nduk. Ya ora apa-apa, gendang diracun ya, Nduk ya. Purna kalian ibu sumungkem dateng kang Rama. Role manten lanang tulung tukokno rokok ning Ponorogo. Ayo nggih. Ayo Rasa. sungkem bareng. Alah, rasa sungkem karo bapak. Oh, sik urung sik. Rasa. Sungkem. Kudu sungkem. Skripsinya seperti itu. Kira-kira kowe njaluk sungkeme karo bapak karo lungguh apa karo ngadeg? jagong nih. Hah? Dodok. Aku jagong pengen. Kowe njaluk sungkem ki karo Jagong langsung metungruk bae ning ngarepe Rika. Iya ya. Penting penak ya, penting penak ya. Ya, Ayo. aja sampe lorot lah kayaknya. Ben khidmat. Bapak sing ndongane ben tembus teko ati. Mbokmu menang wae to, Mbok. Ayo. Mama bapak nakal. Ora, nang wae. Ayo. Iya aku geli ya. Kadung bayar lho. Sik. Ngambune semerbet-semerbet yakin. Bojoku arep takel sisane bapak wae. Ora, urung ben tememplek. Urung. Urung, isi aman. Urung to apa? Urung tememplek. Tememplek. Ya ora duwe wong sing duwe kowe kok. Duh. Tak aturi manten kakung karo manten putri sowan dateng Pak Cokro. Oh ngene lagi penak iki penak. Repepeh. Ora kesel repepeh terus. Purwodadi sedina utuh repepeh. Sowan Pak Cokro, nyuwun dawuh kalian Pak Cokro. Iya. Ayo Mas. Lan nuwun Pak Cokro kali Ibu. Nyuwun dawuh. Nggih. Sungkem sujud.
Nyuwun dawuh, Pak. Nggih, Pak Cokro rawuh kerene nusul. Kene. Nyuwun dawuh Pak ngersake lagu apa? Pak Cokro paring dawuh napa dhateng kula sak kanca? Oh, katresnaning ati. Katresnaning ati. Nggih, ditampung sik ya, Mas. Ditampung sik. Matur nuwun Bapak. Pak Cokro ngersakne katresnaning ati. Katresnaning ati, Bapak. Ngomong campur sarine rung garap golek liyane ya, Pak. Liyane. Ngomong katresnaning ati dereng garap, Pak, ngoten. Ya, ganti liyane, Pak. Ngapunten. Campur sari banyu miline. Katresnaning ati dereng garap. Digantos napa? Selama lali janjine baik. Oh nggih. Oh iya. Bapak, apa? Pak Cokro nyuwun lali janjine, Pak. Nyuwun dawuh nganggo sound system iki apa nganggo sound system Polytron? Beda suarane. Kowe sing matur Pak Cokro. Sound systeme ngagem niki napa Polytron? Pak Cokro. Anu lagune meh diputer nganggo sone sapa? Sone ngagem niki napa ngagem Polytron? Nganggo sone tanggane bae sing gratis ya. Oh ngagem Pak, apa? Sone ngagem niki mawon. Pilihane tepat. Ya. Iki iklan iki kadhe ra metu iklan ki. Dadi nek sone nganggo ikan cetha nyanyine. Dina minggu sing tak tunggu. Tapi nek sone nganggo Polytron, tirnar mirgur sirtar turder. Kurir ngarjar nertar war margur. Besar macar porsarir banjur midir. Kuwi sing son Polytron. Nah iki ora. Iki ora. Apik. Kur benging pisan tok mau. Oke, duet karo ya Mbak Put, Mbak Fitri karo tak duetne gandeng artis ya oke. Iki karo duo Fitri. Oh nggih, siap. Lali janjine ngudi dawuh Pak Cokro kalian Ibu. Fitri karo Fitri. Iki sing Tegal, iki sing Sulur. Oh iya. Kembar to Mas kuwi? Ora. Kembar jenenge. Dalane beda wae. Oh, sing kembar iki kowe ya. Karo sampean. Karo kowe. Iya, Emang kita kembar. Oh ora. Aja digagas. Ya. Iki kok harus ditimbali keluarga Cakra. Pak. Monggo keluarga besar Sakra. Pak, mboke. Sawahe didol bae. Ora duwe. Pak. Aku didelok rakeke. Pak, mboke. Ayo ra. Po ame. Delala kupu-kupu. Makan nasi kalau malam. Mimpi. Susu berawan. Enak era karuan. Terus. Susu rondo.
Semangate Pak Cokro. Tenang. Bu Cokro ora melu joget. Oh, Bu Cokro. Enggak boleh sama Mbak Manten. Oh kenapa? Mama enggak usah di situ aja. Emang kenapa? Biar bapak aja yang bedanya apa bapak sama ibu kok dibedakan nggak boleh Loh, juga kalau satu sama bapak lain? kan energik. Terus kalau ibu, masanya ibu nggak energik itu maksudnya? Ibu- Maksudnya ibu tuh nggak energik? Ibu, Hah? Sambungan, Maksudmu ibu nggak energik atau gimana? Hah? Piye? Maksudmu piye? Ibu tuh juga energik. Energik ibu itu Maksudnya energik. ibu kan Maksudnya pakai tuh gimana? pakai kain, Gimana? pakai Gimana? jari. Gimana? Nadi kan jadi. Gimana? Nah, Gimana? akhirnya kan anak kita persahabatan. Asik Ya kan? Loh, selamat sudah dudul-dudul. Bener, gue mau wes rodok mak. Tuk tuk tuk. Setut, setut, setut. Oh setut, tak kira nek bawah setut itu ada. Setut ada lutut. Oh lutut, ya udah ya lanjut. Lutut. Wes, Semangat, kayo. semangat, Pak Cokro. Semangat. Pak Cokro semangat. Ibu semangat. mangga mriki, Bu. Janjane kowe Di mana anak kambing saya? Mas Gareng, mbok nyanyi sing rung tau kira-kira dhewe krungu ngono lho, Mas. Lah njaluk lagu apa kowe? Iya, ini diajari kene iki. Krungokno. Iki didikane wong pinter ki lho, wong pinter wong langka. Ya, kan dadi wong pinter kaya Mas Gareng. Iya. Aku nar didik kuwi kangelan. Lah kok iso? Wah, itu sudah. Ki mau tak tutuk ndase gagar otak apa ora ya, Mas? Ya ora. Ora duwe ora gagar otak. Tapi nek tiba ke Sandung pancen gagar otak. Lah kok iki? Otake nang dengkul. Oh. Wis tak pindah. Wis pindah to. Pindah. Nang kene ketiga. Oh ngono. Kok iso piknik ya otak. Piknik. Study tour. Lagu apa to, Nduk? Lagu sing rung tau krungu.
biasane iki nyetel lagu jaman ndek ben ngono ke lho Mas. Sing piye to? Sing piye? Sing nganggo sore-sore ke lho. Ayo. Oh, lagu dolanan. Lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Kowe nimpali iso ora? Nimpal. Ya, iya. Aku nebaki mburine ngono. Iya. Coba. Sepiro tapi? Sepiro ayo. Aku wis ora nyanyi lagu kuwi. Request lho iki mangsane ya. Sore-sore tuku lengo nyangking botol kanca. Wih, dieling-eling ya. Dieling-eling. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Dieling-eling lho ya. Pelem. Pelem mentah kacute ngungkuli jeruk tumo. Dieling-eling lho ya. Aja kalik lho Mas. Tumo kathok kleler-kleler ana rambut jempol. Dieling-eling lho. Oh iya. Jempol sikil otal-atil midak patil ilat. Oh iya. Dieling-eling lho ya. Ya. Ilat cendak yen gondilat ora apik teman. Oh iya. Oh, teman. iya. Iya. Ayo baleni. Bisa ya? Kamu bisa. Ayo cepet. Aku kancamu lho, Pren. Ayo. Aku enggak. Cepet Thomas. Sore-sore tuku lengo Iya, nyangking ayo. botol. Kon aku duwe. Aja tekan kono. Oh, kanca. Ngene ya. Iya. Iya kanca. Otakmu dipakai dengan baik ngono lho. Lah ning deko lah. Nduk Yo. rasa diteruske ya. Lah ngopo? Aku wis mulai deg-degan. Ngelatih. Heh, Ngecek kecerdasan nih lho. pilih ngelatih anjing pelacak aku. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Oh iya. Hmm. Amin. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk. Iya. Tumo kathok klelar-kleler ana rambut Jempol. Jempol nek rambute. Iya. Terus. Jempol sikil midak lele kleru patil. Ilat kok dadak ngene kok. Lah nune nang kene kok ilate ya. Ilat cendayan gondilat ora apik. Nah iki teman. Teman sang kuliah. Ya sang kuliah. Sing gedheke kowe kok kowe. Amin. Ning urung Sing lulus. wedok, Urung lulus nek ora nganggo mantra. Til kontal kandil kandul kontal kandal kandile kandul kandul. Ya. Til kontak kandil kandule kon. Salah. Til kontal kandil kandul kontal kandal kandile kandul kandul. Til kontak kandil kandule kon kandul. Ora lulus Mas, ora lulus. Angel kuwi, angel. IQ-nya enggak nyampe. Urusannya penjara kuwi. Pencemaran nama baik. Kuwi anggere ngomong mesti kleru wong kadang ilate keserimpet untu kok. Ya, bagaimana Mas Gareng? Ya pokoknya ini gandeng-gandeng berhubung demikianlah maka dan oleh Dari itu ya. sebabnya Duet bayo, duet. tamunya Pak Cokro luar biasa seperti Iya. campur sarinya banyu mili. Maksudnya tamunya sing akeh rakuh banget. Tidak ada putusnya. Seperti rezekinya Pak Cokro yang selalu mengalir tidak pernah ada putusnya. Allahumma amin. Amin. Rencana tahun depan itu syukuran kehamilannya Mbak Eka, Mbak Manten ya. Iya. Mbak Manten itu mau nanggap campur sari. Campur sari, banyu milih. Banyu mili, Oke. tapi tidak pakai MC. Oh gitu. Ya. Terus Nggak pakai. nggak pakai dia? Ya. Oh iya. Udan, petir. Itu Duduk mati lampu. Ketiga. Oh ketiga. Ketiga. Iya, kalah. Kita duet yuk, Mas Gareng. Ya. Lagunya apa? Apa ya? Apa iso? Hah? Lintang Asmara aja. Bisa. Oke, siap. Kamu mau ikut, Cin? Gak usah. Cin mau ikut, Cin? Ora, aku gagak wae. Enggak. Cindil. Gila, ujung-ujung ngeli ya. Rapenu. Rale sepiro. Oh nganggo rel. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah cara ning batinku Cahayu Iya Mas. tresnaku marang sliramu Heeh.
ora iso digambarke nganggo apa wae. Terus Mas? Pindane kaya manuk loro sing lagi luluh-luluhan ana pucuke wit-witan kae. Heeh. Iklan barang iki. Manuke mabur mergo garangane melu ucul kok. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah cara ning batenku Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu sanadyan ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal sena senadyan nyawa ancat sakaraga yen tresno rapi pisahno Matur nuwun. Terima kasih. Lah duet durung rampung iki. Iki urung ta? Karo Mas Gareng apa garangan? Mbok ya uripmu ki ben fungsi. Mbok ketok yen nyambut gawe sithik ngono lho. aku sebut gaket esuk lho ya Laler nyamuk enek fungsine. Mbok entang. oke sedikit dawuh Mas Gareng ya buat ro beri prima Oh iya. Ayo kene, ini wong telu wae ayo. nek kene wae ya Iya. spesial buat tamu undangan semuanya keluarga Cakra ke joget bareng monggo Yo. Asik. Primus. Wow. Muka setan. apa yuk primus ya siang pangkorong kagri ring manis sing ati aku bisa anduweni marang sang kasunan Rasa kangen hang liputi lintang bulan hati saksi omongan datang balik janji sampai mati karo nyawang wayang ya Mas. Bunda joget bunda monggo bunda. wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batenku Wong bagus antep rasa atiku
marang para rakyat mohon eling manis sing ati sediaku bisa antuweni marang sang biasut Makasih juga Mbak Ira Sohira. Kembali ya Mas Flo. Ya, Murni. Tonggo dewe jebule Mas. Pak Cokro, terima kasih jenengan hebat. Saya dipertemukan sama saudara-saudara saya di sini. Menjalin silaturahim, Bali nenggone Pak Cokro, sapa sing kersa menjembadani silaturahim bakal rezekine lancar. Hebat Amin. Pak Cokro. Luar biasa. Lah nang kene to. Wah, ya sukses. Jadi tenakno. Ora. Konco. Malah dipalak coba. Konco ngarit. ora. Dongakne api kok bulane kaya digunjungi ngemis. Jelas. Konco ngarit. Yuk susu murni buat Bu Sri ya. Aku ngemis yo entek nggo ndandake untumu no kok. Iya. Dan sing cocok kok. Susu murni Yusri, tak aturke Yusri. Dek dagangane ditawake ben laris. Oke. Mas. Tumbasi susu nila. Sri teko. Bude Sri. Wujude pancen cilik, isine mung sethithik. Ning nyatane gedhe tenan kasihate. Lokang Mas kuwi kok saru, aku rarep geguyu. Layen perlu aku malah nesu-nesu. Yo, Bude Sri, susune putih Bude, saking Boyolali tersenyum. Halo Sri. Rungono, Nduk. Sing cilik kuwi utane, sing sethithik penduduke. Kasihan gedhe kuwi susune, sing kondang ning Boyolali. Ngono to Mas karepmu, yen ngono aku setuju. Boyolali pancen wis kondang susune. Yo, Sing sapa wis nyatake mesti takon tunggale yen wis adoh mesti
akeh kangene susune pancen murni mas putih julukane saka kutha Boyolali tersenyum awake susune mas tumbasi monggo rasane apa wae rasane stroberi coklate ana susu murni enek coklate ya enek vanila vanila mas komplit ya Dik komplit mas tur asli saka Boyolali. wujude pancen cilik isine mung sethithik ning nyatane ketetenan kasiyate Kang mas kowe kok seru aku guyu kaget perlu dompet aku malah nesu-nesu ketawake susune susu Boyolali susune lo mas ngene nduk tamongi sing cilik kuwi kutane terus sing sethithik penduduke kasiat gedhe kuwi susune susune sing kondang neng Boyolali oh ngono to mas karepmu kuwi Dik yen ngono aku setuju Boyolali pancen wis kondang susune dompet sing sapa wis nyatake mesti takon tunggale yen wis ado mesti akeh kangene susune pancen murni mas putih julukane saka kutha Boyolali tersenyum saka kutha Boyolali